Monggo capcus Mas. Lebokno ya Mas. Dah. Hei. Kurang opo aku iki dadi wanita
Ayo. Lo, jono. Mau tak cium lho. Ayo sus, teman lama. Wih, Mbak Nesa. Siramu wis tak aturi. Ayo lek. Lah, tak iki apa ki? Digawe loro. Nanging piye kabeh iki wis kekacauan. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Mula kuwi ketonku tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Masa-masa. Hehe. Hehe. Au au au. Riket. Kowe lan aku moga dadi jodone. Ora nyono sampean sabar ngenteni. Nyatane tresnaku tulus lan suci. Sekasuwun sing gede pangapuramu. Tanung tresno kebojoan selawase. Digoyang kembali bareng di larut Tribudono. Dik nopi iki lho Mas, idolane om-om. Ya yo. Opo lo nakal lho Om. Au au au. Lebu Mas. Amasa iya. Aku ra apa-apa.
budaya no ayo no Dek Yomi. Suara angin sing ngeridu ati Ora angin kok guri lho ya. ngelingake sliramu sing tak tresnani. Sing endi ayo ayo. Pengen nangis ngetokne elo ning pipi. Suara waro senajan mung ngono ngimpi ngalemo malam ning dadaku tambah nono Ayo, ning atiku ngalemo ning aku ben ra adem kesirem utaning dalu. Ayo toh. Banyu langit sing ono dhuwur kayangan watu gedhe kelingan mendunge udan kelosono atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung Rapi purba melu krungu suaramu ngomong ke apa ademe gunung Rapi purba sing ning Langgeran Wonosari Yogyakarta. Digoyang bareng gila Rutri Budaya. LSD Audio ACM Production Matur sembah nuwun. Ayo ya. Lebokno Mas. Ya. Lho. Ora pas mlebu. Janjine Ayo lungane ra ngerti suwe-suwe pamit esuk uli ra nganti sore. Janjine lunga ra nganti sini suwene nganti kapan tak anteni sak takane. Banyu langit sing ono dhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendunge udan kelosono atine wong sing kasmaran senyum domben darah. setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung Merapi purba melu krungu suaramu ngomong ke apa Ayo nyo. ademe gunung Merapi purba sing ning Langgeran Wonosari Yogyakarta. Ayo toh. Janjine Miring. lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk muli ra nganti sore. Janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak anteni sak takane. Hutan krimis talasono Iya. jroning
aku ora bisa lali ademe gunung Merapi purba melu krungu suaramu ngomong ke apa ademe gunung Merapi purba sing ning lengan Wonosari Yogyakarta janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk muni ra ngerti janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane. Banyu langit sampun katuran. Digoyang bareng Dek Susi si milik kita. Ini katresnanku kanggo awakmu. Dongoku tukolamu urip ayam kanggo senengmu. Aku percaya winih tresnamu ngandes mancep ning atiku. Apa kurang aku ngerteni karepmu. Aku yo wis ora liyane nek kangen ngomong kangen rasa tukaran ae mesti eman-eman hubungane sikap wong sing tak tresnani agawe sandaran ati kok ojo satru ae sayangku rasa percaya gak percaya aku kerja nguripimu pemakmurne hatiku. Masuk Dek Susi Gila Tribudaya tambah oke. Goyangannya mana ya Dek Susi? Golane. Iya ya Mbak aku ngentenimu
bojo loro habis ini karo ngeranti Ndoro Ayu. Yo, ayo mlakune, ayo artis ketek. Habis ini satu tembang lagi ya nak ya. Adik karung metu awan, ayo persiapan. Bojo dua. Sini nak, anakku pilih lato-lato. Tinggal golek liya. Goyangan lato-latonya mana sayangku, ayo. Terus kowe but. Pripun, Mbak? Niki kanton setunggal tembang lho nggih, monggo. Nek ajeng nyuwun monggo. Mumpung masih ada waktu sedikit. Nggak apa-apa, Mas. Aturan mantan ikan dalam kolam. Ya salam.
Larangnya lah orang ngantuk kok ini. Bila melihat ikan di dalam kolam, renangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama penjaga lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Gimana?
Seradi rodok lali anak-anake mboke ya. Nyuwun pangapunten kagem sedaya kemawon mbok wonten enten klentak-klentune kula sak kanca monggo-monggo nderayu.